Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbalan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapita dosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya bangun gesang ingkang suci, ingkang leres kalian kersa dalem Gusti. Simbah-simbah jaman rumiyin salah setunggal cara anggenipun nasihati para putra utawi wayah menika kanthi dongeng utawi cerita. Kula tasih kemutan simbah rumiyin yen pengin didik wayah-wayahe menika supados gesang sae, gesang taat, belani kabecikan utawi kasunyatan kanthi cara gambarake bilih ing pundhake lare-lare menika ana malaikat sing apik karo sing ora apik. Malaikat sing apik menika ana ing pundhak tengen, malaikat sing ora apik menika ana ing pundhak kiwa. Malaikat sing apik nyateti tumindak, pangandikan, pikiran, uripe awake dhewe sing apik-apik. Malaikat sing ora apik utawi anak buah setan menika nyateti sing elek-elek. Lan malaikat tansah bisiki, ngopo kok manggone ning pundhak kiwa karo tengen? Nah, malaikat sing apik sing ing pundhak tengen tansah bisiki supaya tumindake apik, uripe apik. Malaikat sing ana ing kiwa menika bisiki supaya tumindake elek, penuh kadurakan, penuh sikap-sikap sing ala. Nah menika. Kanthi cara menika yen lari-lari pengen gayuh urip sing apik, gayuh gesang sing kepenak sok mben, nah kudu nuruti malaikat sing apik, kudu gelem dituntun malaikat sing apik. Menika salah setunggal cara anggenipun didik para putra wayah supados gesang sae lan nilar sadaya kadurakan. Saking cariyos menika, kula panjenengan sacara langsung menapa mboten menika pitados dumateng malaikat-malaikat utawi roh-roh sing tansah ngayomi, nuntun, jangkung uripe awake dhewe. Mbuh kuwi sing apik apa sing ala? Sing apik bakal jurung awake dhewe dadi wong apik, sing ala bakal ngaruh biru, ngreridu awake dhewe supados tumindak sing ala, dadi wong sing ala. Dinten menika pasaman suci mestakaken malaikat agung. Sinten malaikat agung menika? Rafael, Mikael, Gabriel. Malaikat Rafael menika malaikat penyembuh. Malaikat Mikael menika malaikat perang. Perangnya tentu melawan dosa lan setan nggih. Malaikat Gabriel menika malaikat sing tansah maringi pawartos bungah kados ingkang dipun alami dening Ibu Maria Santo Yusuf. Malaikat-malaikat menika tansah ngayomi kula panjenengan sami wiwit jaman sakawit. Lan ing kitab suci wonten ing ajaran-ajaran pasaman suci peran malaikat menika astu diakeni dening iman kapitadosan Katolik. Lan wonten ing keyakinan Jawi utawi kejawen tasih ditambahi malaikat Qasim nggih, malaikat sing tansah andum rejeki. Kanthi pesta malaikat agung menika, kula panjenengan kaajak supados estu ngaturake panuwun ing ngarsaning Allah ingkang tansah ngersakake kawilujengane awake dhewe kabeh, ingkang sepisan nggih lumantar Sang Soro Sido Dalem Sang Kristus ingkang sampun kerson jamin kawilujengani awa idiwi.
Ning ugi Allah tansah ngutus malaikat-malaikat dalem, yo malaikat agung, yo malaikat pamomong, yo malaikat macem-macem, supados menapa jaminan kawilujengan ingkang sampun kaleksanan ing Sang Kristus aja ngasih mubasir, ning tetep awake dhewe tampa kanthi pantes kanthi sakmestinipun. Lumantar awake dhewe bisa mbangun gesang sae, gesang laras kalian kersaning Allah. Milo malaikat-malaikat menika tansah ngayomi, momong lan nuntun awake dhewe. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah kados pundi malaikat-malaikat menika tansah nunggil kalian putraning manungsa. Malaikat-malaikat menika tansah sumadiya siap siaga supados jaminan kawilujengan menika tinampi dening awake dhewe kabeh kanthi penuh. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Gonjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab setunggal ayat 57 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus priksa Natanael sowan nuli ngandika, iki wong Israel sejati sing ora lamis. Natanael munjuk, saking pundi ngertos panjenengan dateng kula? Gusti Yesus paring wangsulan, sadurunge kowe diundang Filipus, nalika kowe ana ing ngisor wit ara, aku wis weruh kowe. Natanael caos wangsulan, Rabi, panjenengan menika putraning Allah, panjenengan menika nataning Israel. Paring dalem wangsulan, anggonmu ngandeliku apa margo dak kandhani, aku weruh kowe ana ing ngisor wit, kowe bakal meruwi sing ngluwi iku. Gusti nuli nyambeti, aku kandha sak beneri, kowe bakal meruh langit binuka lan para malaikating Allah munggah mudhun garebek putraning manungsa. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus wawan pangandikan kaliyan Natanael lan Gusti Yesus priksa bilih Natanael menika tiyang Yahudi sejati, wong Israel sejati sing ora lamis. Awit menapa Natanael dados pribadi sing polos apa anane lan sowan ing ngarsa dalem Gusti awit nggih penasaran dumateng Gusti Yesus. Mila pengin tepung kenal kalian Gusti Yesus langkung lebet malih. Lan estu Natanael nampi nugroho Gusti Yesus kersa jlentrehaken menapa ingkang dados misteri dalem. Langkung-langkung magayutan kalian malaikat. Natanael diparingi pemahaman bilih malaikating Allah menika tansah nyanding utawi dados pengiring putraning manungsa. Kados yen ratu lajeng wonten punggawa-punggawane sing tansah ngamping-ngampingi. Mila yen malaikat-malaikat menika estu caket kalian putraning manungsa, awake dhewe sing tansah ingayoman ing para malaikat menika lajeng nggih estu
caket lan cinaketaken kalian kawilujengan ingkang sampun kaleksanan ing putraning manungsa Injih Gusti Yesus Kristus. Malaikat-malaikat menika ingkang menembus batas dunia dan surga. Dadi simbah-simbah rumiyin yen didik para putra wayah menika kanthi gambaraken wonten malaikat ing pundak kiwa utawa tengen. Kula panjenengan lajeng saged paham malaikat menika mangke tansah nglaporake ing ngarsaning putraning manungsa apa sing dadi tumindake awake dhewe. Uripe awake dhewe ana ing alam donya. Nek uripe awake dhewe apik, berarti Gusti langsung pirsa mergo entuk laporan saka malaikat. Umpamane mekaten gegambarane. Lan ing sak mangke yen awake dhewe sampun tinimbalan sowan marak ing ngarsa dalem Gusti, malaikat kantun nglaporake kabeh sing dadi tumindake awake dhewe ana ing alam donya, kados hasil ujian akhir, nilaine sing abang pira, sing ireng pira, sing A pira, sing E pira. Amengko lajeng dados dasar pengadilan. Nek uripe awake dhewe akeh apike, berarti mlebu swarga. Yen akeh eleke, mlebu neraka. Nah, Bapak Ibu para kadang kinasih, milih pundi? Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Sohyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.